Itu barangnya. Kakak mangan bani baik, Mbak. Kakak mangan nongko ya, Badi. Ya, Bret. Oh, enak, Bret. Kerupuk, Bret. Enak dah. Enak. Kambas kok. Iya. Kerupuk karen Rioyo wingi. Enggak ada lah. Digoreng saiki enak. Oleh gabung ta? Lho, Yo. Mister Good. Teko Masuk. Kemarin Iya. Sugane gak enak kerupuk. Oh, sugane kerupuk remekan iki. Bang, entar ae lho. Ono iki dipangan ta. Aku rene mah medayo lho. Lah iya sih enak iku dipangan iku lho. Ngomong nangkeme gawames. Ayo. Kaliren apa doyan? Gawames. Wah, mesti Ya, Enak ya. enak gambar kok. Banyu ngombe ya? Ono. Ini ya, ngombe. Ngombe ta? Oh iya. Wis ya. Ini nek gantian rek aku nyereti ya pisan ya. Iki denges. Heeh. Keren. Ya, banyu ngombe. Mister Good. Ngombe. Ngopo lawaran iki? Ya siku lho. Ya iki banyu apa lawaran? Banyu putih. Aku yo nggo ngene ta. Wah, iku. Lho, Apa iku? 2026 kelas. Apa iku? Yo lawaran batu. Batu Batu Pak Haji. Aku tak iki ya. Iki minuman 4 sehat 5 sempurna, Bos. Lah iku 4 sehat 5 sekarat. Dilungkas pelo kon ngombe ngono terus-terusan. Gelem-gelem nih. Yo wis, gamu Susan. Gamus ya. Gelem-gelem nih. Ngono wae. Bre-bre. Bendino. Ngono jare minum air surga jare. Mulai iki. Angel. Lah kok wis pesok. Ya ini dibendung iki, angel iki. Bapak Bocor halus iki. sak pola-pola wis, Bapak. Bocor ya. Rokok murah marit tegesane iku. Gelem-gelem nak. Kok nemu gendul. Ya bawa mesti kan doyan ta luwe kon iki. Enak ya? Enggak. Mangapa kita suntek? Wis, angel iki pisan. Wis, jelas iki angel iki wis. Mbuh. Mudah-mudahan itu. Ya ngepel temenan aku itu ya. Gelem-gelem nih. Nanti nggak sih yo? Nanti bos. Nanti gowo perek. Kurung tak yo keropoke lho. Oh wis ono urusan aku yo. Wis mulai ya. Enak. Wis ono urusan, tak tinggal yo. Kok bungkus tak keropoke? Wis gak usah wis yo. Botolmu iki lho. Tak tinggal sih. Botole digowo iki kok ayo blaen kok ayo. Botol? Iya sangano Ande. Kuwi mau Ande ngombene banyu putih kok. Batu Pak Haji. Blaen iki. Jelas iki kok. Waduh. Nang rujuk ae tenan, Bret. Golek ya. Wah, iki kok. Timbangane kok enek apa-apa. Aku kok gak penak atiku aku yan. Golek ya. Loh, ada sapa iki? Loh, setirnya nandi?
barangnya. Barangnya. Wah, ya arek iki. Kon belakang bro. Semangat pun. Aku babi. Aku prit aku. Wis ayo tambahno kon iku wis loro kon iku jan. Aduh, awake abot ya kebludruk kek. Tambahno prit iki prit. Aku udah kene iki. Ngono, Ngono bae iki arek iki, Bang. Nemen arek iki, Bang. Mana loro iki lho. Kenapa iki, Bang? Awak dhewe iki tambani. Aku nambahno iki, Bang, iki, Bang. Aku nambahno iki, Bang. Nah, Arek iki nemen bae iki, Bang. aku gak iso nambahane tak tambanane. Arek iki nemen bae. Iki tambah nono, Mbak. Tambanane. Tambahno arek iki, Bang. Kenapa iki, Mang? Lah iku lah tambah nono iki. Arek loro iki lho. Gejala awalnya itu peringisan, tapi saya gelem mangan, Bang. Iki, Mang. Nggih. Kok Kan mangan baik, Bang. Kakek mangan nongko ya, berarti. Kok Kenapa? Nek iki rek bisa kan. Eh. Opo terusan iki? tak kena cangkring. Wes ana jadak Pak, cepetan, Bang. Tak iku sik. Oh ya, tambah ini terus piye kita tambah. Iki yo. Kita Apa iki? Cek warung sok. Lho ya. Wah. Lah niki. Sik, tak iku sik. Wis sampeyan tambani bareng jampi-jampi sik ngono, Mbah. Gak kuat aku iki segondro no. Ora ono yo. Eh lho yo, tak jajalan nang. Tak jajalan yo. Lho ya. Wah, Iki nemu apa iki iki? parah iki, Wis. Mbah. Iki Men opo goro iki? gak kuat iki. Wis. Angel iki. Gak iso lagi, Mbah. Angel tambanane. Angel iki rusak iki. Negarane rusak. Gak stabil Indonesia. Wis ngedane gowak nang kali. Oh, wong tambanane angel ura-ura nduk kene wah blae niki kek.